Semoga adik Dirga ya sekali lagi menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, berguna bagi nusa dan bangsa. Amin. Allahumma amin. Soleh iku pepang ba'dani mu'min anut ing syari'ah kandihin le alus ngendikane kapindo mulya ake ing wong tuane. Sholawat ala Nabi Muhammad. Ba'dani mu'min anut ing syari'at kang dihin lesane alus ngendikane kapindo mulya ake ing wong tuane. Alamate ana soleh iku babat ba'dani mu'min anut ing syari'at kang dihin lesane alus ngendikane kapindo mulya ake ing wong tuane. Ing bocah cilik-cilik uko marang sedulur uko gawe becik kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uko marang sedulur uko gawe becik kaping papat amal anut ing ilmune jawab orang ngawulane kaping papat amal anut ing ilmune jawab orang ngawulane. Ya Rasulullah salamun alik ya rafi'a syani wa daraji alfata yaji qatal alami ya uhayla aljudi wal karami.
Iku saking ulama aweh pitutur alamate bocah ingkang dadi jujur. Iku saking ulama aweh pitutur alamate bocah ingkang dadi jujur. Muka-muka kita bisa ngelampai dunia akhirat tanamu bilahi. Muka-muka kita bisa ngelampai dunia akhirat tanamu bilahi. Ya Rasulullah salamun alik, ya Rafi ashar wa daraji, alfat yaji rat alalamin, ya uhayla aljud wal karamin.